Pendidikan Bobo Supono ingkang masrahaken pengantin sarimbit dasar tatas ing pangandikan titis ing reh tetes werdinipun pasrahing pinanganten sarimbit ing titi wanci menika badhe dipun tampi dening Bapa Tri Winarpa minangka sulih atur Bapa Miskam pramila katur dumateng Bapa Tri Winarpa wigatining sedya kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho sih wilasaning Gusti ingkang Maha Agung. Mugi tansah tumedhak tumantuk kajiwa kasaliro dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Surambah sagung tumadi kalis ing rupito satemah manggih kawilujengan. Sesepuh pini sepuh ingkang tuhu kinepeten para alim ulama ingkang satuku luhur ing budi paroyo agung Popo Kislam ingkang dipun pangarsani dening Popo Sugiono dalah para pangayaping pinanganten sarimbit ingkang sinanding pakurmatan kinaryo murwakaning atur sumangga langkung rumiyin kula dherekaken tansah muji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tansah mbabar nugroho ingkang mawurahan dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Satemah ing kaludangan menika panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal nyawiji ing sasana menika kanthi kebaking sukayuwana pasugi. Mugi selawat lan salam linuberno dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumrambah sagung panderek ingkang hangrantu sapangatipun benjang ing dinten kiamat. Hananggapi pangandikan ingkang katemben kawedhar nuninggih ingkang sepisan. Paringipun kasugengan soho salam takdim saking Besan Sarimbit. Kula tampi kanti bingahing manah kanti ucapan alaika waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang urut kalih kalilo muji dumateng Gusti ingkang Maha Agung pasrahipun temanten sarimbit kula tampi kanti suko bingahing manah. Selajengipun badhe kasunaken tambahing donga pangestu saking para sesepuh pinisepuh saha para tamu ingkang kepareng angestreni pahargyan menika. Wontene anggenipun Bapa Kislam hamiwaha dhawuhing pinanganten sarimbit ngantos kaboyong ing wekdal menika saestu sedaya sampun boten wonten ingkang ngujiwaaken. Sedaya sampun jumbuh kalian panyuwunanipun lan pangajapipun Bapa Miskam dalah keluarga pramila Bapa Miskam dalah keluarga hanamung saged ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa winates. Dene sapuputing pahargyan menika panjenengan ngersakaken mundut pamit Bapa Miskam dalah keluarga namung saged dherekaken kasugengan satemah tansah cinampangan dening Allah Subhanahu wa taala widodo wonten ing margi dumugi punjering sedya. Kula pribadi minangka talanging atur nglengkono kathah lepat saha tata krama tuwin suposita mugi panjenengan sedaya kersa hanglubaraken aksama. Pungkasaning atur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.